Halo cah-cah kerja sing tansah semangat kaya golek upa, piye kabare? Muga-muga rika kabeh isih waras lan ora edan. Mergo gawean sing numpuk kaya Gunung Merapi ya. Tau gak sih kowe ngrasa dadi kaya butiran lebu ning kantor? Wis mangkat isu mruput pas srengenge isih isin-isin metu saka kelasane. Mulihne malah pas wengi peteng dedret kaya jero guwa. Rika wis kerja sak matine nganti geger krasa ambyar, tapi pas ana munggah pangkat utawa ana duit kaget cair, malah kancamu sing kerjane mung ugal-ugalan bolak-balik njupuk kopi ning pojokan malah sing oleh penghargaan. Jan, rasane yo pengin garuk-garuk aspal ning dalan gedhe rak sih. Pancen nyesek tenan ning dodo, kaya ditindih watu gedhe temenan. Akeh wong sing mikir nek pengin dadi anak emas utawa kesayangane pimpinan kuwi kudu pinter golek rai utawa rai gedhek. Jarine kudu sregep ngunggung klambine dhuwuran. Padahal warnane tabrakan kaya bis antar kota sing lagi kejar setoran. Utawa Rika kudu siap sedia dadi pesuruh pribadi sing dikon apa wae manut, senajan kon mijeti sikile sing mambu kuwi. Padahal taktik kaya kuwi wis kuno banget lan mung gawe mentalmu remuk dadi bubuk. Inyong arep ngandani cara sing luwih apik, luwih dhuwur derajate lan pastine awet, yaiku lewat prestasi kerja sing nyata. Dudu mung omong kosong utawa pinter ndilat dhuwuran wae. Gimana carane dadi bintang ning ngarepe pimpinan tanpa kudu kelangan ajining diri? Simak ulasan santai lan semriwing ning ngisor iki rek. Sing pertama, dadi dalan solusi, aja dadi polusi. Bayangno pimpinanmu kuwi kaya kapten kapal sing lagi